musonifu rahimahullahu ta'ala Wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi Wa amaddana bi asrarihi Wa a'adda'alayna bi barakatihi Amin Bismillahirrahmanirrahim Ad-Darsu ta'i pelajaran asali su kaping telu Asali sa asaro kangkaping telulas Iku fi fadilatil amanati yang dalam mertelake ketika utama sifat amanah dapat dipercaya mana wong temen bismillahirrahmanirrahim ya bunaya hingga anak cile sun al amanah tu tapi sifat kenodian dan percaya utawi sifat kenodian percaya ikumin ajma lima saking luweh bagus bagus barang saking luweh bagus bagus barang ya tajalah kang Uh, ya tahanlah kang maes uh, mais -maisi. kang mais mais pi kelawan mah sopa linsa numenungso minal fado ili saking piro piro ka utaman wadiduha utawi lelawane amanah iku al tu cidro, iku al khianatu citro wahya utawi hianah iku min akbahir rodha ili lo Lu, saking luweh alolane pira-pira sifat kang asor saking luweh alolane pira-pira sifat kang asor alati kang tusinu kang ngalaaken opo alati tusinu kang ngalaaken apa alati al insana ing manungsa watahutu ala nyudo opo alati min qadrihi saking pangkate insan al amanah tu tawi amanah ya bunaya hingga anak cilun hingga anak cilik engsun hiliato Ahlil fadli iku hiliato Ahlil fadli Pepaese se ahli ka utaman wazina tu ahli ilmi lan Pepaese se ahli ngelmu lan Pepaese se ahli ilmu wahya utawi amanah Maasidoki sartane temen iku min sifatir rusuli setengah saking pira-pira sifat setengah saking pira-pira sifate pira-pira utusan alaihim eku ing ngatasir rusul assolat tawit tambah rahmatadim wassalamatul lan keslamatan ya bunaya hinggerana cileengsun kun ana sapa sira kun ana sapa sira iku aminan wong kang kena percaya Uh, iku aminan wong kang kena den percaya percaya wala takun lan aja cidra sapa siro, aja nyidrani sapa sira ahadan ing wong suwiji fi, fi irdin fi irdin eng dalem uh, irdin iki opo oh lek ngarani irdin iki saya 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 tulose Bismillahirrahmanirrahim Fi irden wala tahun ahadan fi irden Fi irden yang dalam kehormatan Prawi Harga diri lah harga diri sampai Fi irden yang dalam harga diri Wala fi malin lan ora yang dalam bondo Wala fi gairi himalan ora yang dalam liani irden wa malin Iza tamanaka yang dalam nalikane percaya Ing siro nalikane percaya ing sira sapa ahadun wong suwiji sapa ahad swiji. Sopo ahadu ikhwanika salah sijinge pira-pira kanca sira alam alihi lek percaya alam alihi ing ngatase bondone ahad ing ngatase bondone ahad falata khudhu mongko aja cidra sapa siro ing ahad aja nyidrani sapa siro ing ahad warudahu uh... wa rut wa rutdahu wa rutdahu lan sapa sira ing ahad e uh, balekake sapa sira ing mal ngono ilahi ahad bi mujaro ditolabihi kelawan meligine utawa meligine nyupre nyuprie ahad uh, kelawan meligine nyuprie ahad waida tamanakala ing dalem nalikane percaya sapa wong ing sira percaya sapa wong ing siro ala sirrihi ing atasi rahasianya ahad, lek kadung wong muni tak cerita nih rahasiaku yong rahasia pokoknya, ya fala takun hu, mongko ojo cerita cidro, atau berhianat sopo siro ing ahad wala tufsihi, lan ojo ngun cara ing sirrihi, lan ojo ngun utawa ake, itu nyirita-nyirita neman -nyirita ya, ing sirrihi, ila as kisati so, kin maring pareke kanca laka keduwe sira peh kanca plek mbok ja rasan-rasan wa'azza wa'azzi aziz lan luweh mulya-mulyane wong kang mulya indaka ing dalem mungguhe sira ya bunaya bunayahe geranak cile engsun laka sak temen iku keduwe sira Sopo ikhwanan pira-pira kanca yusari kuna kang nyekutoni sapa ikhwan ing sira kang nyekutoni sapa ikhwan ing sira fil maskani ing dalem omah fil maskani ing dalem omah walahum walahum lan iku ke duwe insaan walahum eh uh, ikhwan walahum lan iku ke ikhwan amti atun utawi pira-pira bondo Tara kuha kang ninggal sapa ikhwan ing amtiah kang ninggal sapa ikhwan ing amtiah vimas kanihim ing dalem omae ha, ikhwan itika lan krana gumat ala amanatika na tika ing ngatasi sifat amanah sirah ing ngatasi sifat amanah sioh falat amdud mungkok aja ndawakake sirah ya dhaka ing tangan sirah ila shay'in maring suwiji-wiji min dalika saking mengkono-mengkono amti'ah fi ghaibatihim fi ghaibatihim engdalem lungone ikhwan wala tumakin lan aja ngongangaken sapa sira ngongangne ahaden e wong suwiji min kurbanihah saking kanca parek siro, min kurbanihah saking kanca pareke Uh, seh, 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 seh. Ah say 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 min kurbanihha saking parke amtiah idza kunta ing dalem nalikane ana sapa siro ana iku hadiran wong kang ana omah wahum utawi ikhwan iku ibu napiro-piro wong kang lunga ya bunaya ingger anak cilik ing sun uh, ihzar wadiyo tiyasiro Antakuna ing yenta ana sapa siro ikumut tahaman wong kangg den cipta wong kangg den cepta baiina khwanika ing dalam antarane pira-pira dulur sira antarane pira pira dulur siro, siro Bilkhianati kelawan cidro fakulama doa mongko kapan-kapan ilang Minhum saking ikhwan ngopo wiji wiji Ittaha muka kang nyipta sapa ihwan ing sira muka mongko nah. mongko nyipta nyipta allah sapa ihwan ing sira bihi kelawan sae uh. wah ada sabu lan bangsa ake sapa ihwan ilaika maring sira sari ka tahu ing nyolong ing nyolong sae wa ing kunta lan sanajan ana sapa sira iku bari an wong kang lebaran ya buna hingger anak cilik engsun kun ana sira iku aminan wong kang kena den percaya fi kulli shay'in ing dalam saben-saben swiji-wiji wa fi kulli lan ing dalem saben-saben perkara cilik wa kabiratin lan kang agung utawa gedhe wa iyaka lan wudiya sira antu hadisa enggento cerita-cerita sapa sira nafsa ka ing ati sira bil kelawan cidra fi adim ning dalam perkara kang gedhe au hakirun utawa kang remeh fala taftah mongko aja mbukak sira mahfado ta ing, uh, ing. Uh, simpenane eng simpanane dulur sira eng simpenane itu lur ko amti atihi lan ora petine wadah bondone eee... bat wadah wandane akhika lan ora petine wadah bondone akhika fi ghaibatihi ing dalem lungone akhika li mujarati ittilai krana mung mligine ningali alama yang perkara perkoro fihi makang engdalem lan uh, akhika mahfadoh lan akhika fa ina dalika mengko sak mengkuno buka iku minal khianati saking khianat walata ta lan ojo niti niti siro Ojo niti niti siro alaikhwanika yang ngatasi tingkai piro-piro dulur siro. Fa inna dzalika mongko sak temene mengkono tajassas iku minal khianati setengah saking khianat. Wala wilan lan aja nengklengaken sira. Aja neng nguping iki nguping aja nguping lho. Aja nengklengaken udunika kelawan kuping sira. Ila isdaidi bare wong loro. Ila isna ini maring wong loro ya tasaroni uh, kang omong omong kang ngomong rahasia sopo isna ini kang ngomong rahasia sopo isna ini wa inna zalika karena saat temen emang kono mengkono isgo iku minal khianati saking khianat wala tatoli lan ojo ningali to ningalaken sira ala khitabin ing atase omongan bismin kelawan aran liyane sirah pismi wa ylika kalawan arane lionisira fa inna zalika mongko saktemene mengkono ittilak iku minal khianati saking khianat ya bunaya iyakal muzahabil khianati wa lahu alam